langsung sampahan metu bareng sampahan. Maju koordinator bareng harus di depan. Ayo wadya kala Prabu sing raja Madito karo Mumet pembarongnya Mumet. Elo ayo pembarongnya kita to kotak soko noko samudro. Langsung ae Mas, langsung ojo solasi Mas. Kancane nang mburi akeh, ojo dikendangi Roy. Elo. Ayo. Ape ojo ono sing keri siji-siji. Medal sedanten kemawon. Bareng jalan. Iya pakai mata orang kena disabar-sabari orang kena disabari. Iya. Ayo. Selfie keri ae. Kula nyuwun dateng sedanten pembarong pun sampe wonten medal pager. Saksoyo sore iki jek gorong ana separone. Iki cek gorong ana separone pembarong coba. Kula aturaken selaku wakil ketua PKTJ matur sembah nuwun dateng pembarong coba sampun purun nyengguyuk di koordinator kalian Mas Jo. Matur iki persiapan parade puncak Bantengan Mas Bagong ready. Thank you.
kos pas surya cecer prio pinili babasan norang luntur ke tresnaku jane kurang suki pratunyane thank you.
Sesaji lah ditoto tembarongnya wi ben saged damel dokumentasi tetep kondusif gak oleh gak sakarepe dhewe Jawa karam samudra Pulau Jawa kalungan besi ayo podo nangilingo marang Gusti hukuman kepancil pasar ilang ku mandangi maka anak golei romone wong wadon ilang wadone wong tua ilang tuane oh ramalan joyo boyo wonten dua gending pancen nyoto soal setunggal setunggal kondang kalokong oh soal loro loro kene uwes tuwo kutu ilin lewas podo wong Jawa kari separuh Cina londo kari sajodoh wong Jawa kari separuh Cina londo kari sajodoh persiapan banteng rojo mahasa suro langsung disusul Banteng Jombang kondang kalokong oh bumine uwes tuwo kudu eling lan waspada ora usah ana sing metu ora usah ana sing metu ora usah ana sing metu
TJ Jos Gone wong coba ayo langsung melebet. Coba. Iya no. Yuk langsung melbu. Melbu dari situ masuk. Ayo. Dipari jalan. Yuk langsung. Persiapan Banteng Mahesa Suro. Insya Allah Januari kita adakan parade di Jombang. Insya Allah Januari kita adakan parade di Gor Jombang. PKTJ gone wong Jombang. Iki loh. Yo, diparingi dalan. Matur sembah nuwun sedulurku sedoyo. Sampun purun ing kuyung acara PKTJ. Yo, langsung masuk.